Susekan jroning kewu mandika bangun tlang pedhangipun kang kataman praja temah tekeng lalis turak manengkar gumuruh ora panglingan oman iki Suratayu iki ana apa kowe pratono laladan Mandura aku goleki buronku ora ana kidang menjangan buronku dudu kewan nanging Begawan Durna karo Swatama mara gage tuduhna sabab aku ngerti yen lakune Begawan Durna karo Swatama ngener marang pernahing Praja Mandura Begawan Durna Swatama wis pasrah kelawan Anoman sapa wae kang bakal gendak sikara Anoman sing bakal renggulangi wah lan tak lokke sak dosane wanoh wani kowe ngayomi wong luput tumrap negara Ngastina yen pancen arep ngayomi Begawan Durna mara gage masuk remet lakon dadi laringe pepek kowe Anoman Parah
gonjang kanjing langit kalak-kalak katon lirikin sanging sang maweh gandrung mbagagak uga gemel-gemel sadulita para Kurawa gulungen genderamu bongkok ana gamanmu aja ngaling-alingi pandune Semar Badranaya Anoman Setyaki sajaya mbelani Ratu Gustine ya wis dadi anteping Semar aku wis ora mathuk karo sing dadi adeg-adege para Pandhawa sing pancen singlar saka margane bener Pandhawa Kresna kabeh sak anak-anake sak antek-anteke dadi mungsuhe Semar Anoman Setyaki aja dirang gemuyu kenapa ngabaranku dadi apa kowe kaget risang kapirang brenanggul dinempit-empit dosa ngertnaning bawana ya jagat dewa Bathara sasat ora tak kedhepke mripatku nyawang kahanan sing mung sarwa ganjeli ing atase Kyai Semar Badranaya sing dianggep dadi pamung lha kok nganti kaya ngono sing dadi tumindake kepara saiki balik melu para Kurawa ngancam marang sedane Sinun Tresna. Ya, aku arep ndhisiki marang Praja Ngamarta tak aturke lelakon iki. Kakang Semar, pripun Raden Patih? Anoman Setyaki wis ora katon awit kena daya pengabarane Kakang Semar. Nggih. Menawi mboten ngaten ora bakal kapok wong-wong niku. Klebu dawa kae tak sawangsa ngadar kok lumayu lonjo mimis. Malah ngertenono Kakang. Wektu iki Prabu Kresna Prabu Baladewa wis padha budhal marang Praja Ngamarta. Wigati bakal nganti boyongan marang Praja Ndrawati. Nggih, kula sampun ngertos. Malah gampil kula badhe njujuk dhateng negari Ngamarta. Pandhawa Kresna Baladewa lan sapa wae sing belani Pandhawa mungsuhe Semar. Tak uyek sedina ora yen nganti ora mati tak sembah dirideran para Pandhawa. Lang-lang ing driya mangu-mangu mangun kung kanduhan rimbang leleno tanpa kanin nolo garing pitur apa dini Bagong kula ndara kula Gus wonten menapa ndara marmalisir padha ndak kanthi mlebu ing alas iki teng liya ndak kanthi ngopadi murcane Kakang Semar Badranaya kang murca tanpa pamit ing mangka wektu iki Kakang Prabu Kresna bakal boyongan saka Praja Mandura kundur marang Praja Ndrawati awit wis purna nggone mbangun kraton Ndrawati Panakawan. Oh nggih Ndara, kula minangka wakilipun adi-adi kula ngaturaken penuwun dene Ndara kepareng upadi dhateng saipun Bapak Semar. Kowe kalingane ora Kang Garing karo Bagong, sebab apa kok kraton Ndrawati mbiyen kae ambruk?
Sebabe apa to, Truk? Nah. Ndorowati ketekan dahuru gede jaman lakon Semar Kuning biyen. Lakon Semar Kuning iya. Sinuwun Kresna ora melu pepilingi Bapak Semar malah kakekne didoni kuncunge dening Ndara Angkawijaya. Terus bapakne ngendika, "Loh, kok ngene ya tumindak yang Abimanyu? Wani ngidoni kuncungku. Lah apa dawa umure bocah iki?" Bapak nyedha ngono kuwi. Terus bapak klunuh-klunuh metu saka pendhapa Ndarawati. Lah, kok apa? Sabuwure Bapak Semar, Ndarawati terus ke taman bencana alam sing komplit kuwi, Gong. Komplit apa wae, Truk? Eneng lemah longsor, kali banjir, gunung jeblok, angin topan bareng tekane. Lemah gawe rusak kraton Ndarawati nganti ambruk. Lah saiki wis kelakon dibangun meneh awit Sinuwun Kresna ndodha ngreh kukutane wis njaluk pangapura marang Bapak Semar. Oh nek ngono jaman semono Sinuwun Ndarawati iki rada arogan ya kan, rada kumawasa. Iya. Panjen ngono mula kahanan mau muga dadi piwulang marang sapa wae sing surasane aja do lali marang tembung aja dumeh. Ngono ya, Truk. Iya. Iya ya bener atur ing Petruk. Muga-muga nggone bakal boyongan Kakang Kresna ing sekara-kara ana kawan. Bumi gonjang kanjeng langit kelap-kelap paton. Lirik bintanging sang maweh gandrung. Sabarang kapulu germonyak maik ing saning pati udawa. Kentonging Palawapindha wangsiting kakung karagan panjrah sabdaning saka kakuluruk asauran Om samono pengmeh rahino mega pangkaton sumirat wetahan soroting harun nolene traning sadirapo iki Kakang Uda ingkang lumayu ana apa Kakang Pati Uda Nriharadén unjuk uninga wekdal menika Ndarawati kabedhahing mengsah mengsahipun para kura dipun pandhigani dening Kyai Semar samangke sampun kelampahan ngejagi nagari Ndarawati kula badhe tumandang namung pengewet kalian Kyai Semar ingkang sakmenika sabiyantu dhumateng para Kurawa Raden. Adiyatri sangkal tirangu rinangkul kinempit-lempit wah piye Truk lah kok kakekne kaya ngono betul Pak apa ya bener Atri Pati Uda iki mau ya Gong lah iya ta ing atase bapak lunga digoleki masak iki melu Kurawa ki apa kurang blanjane nderek Ndarajanaka ya Truk lah iya malah melu keliripe Ndara Pandhawa melok Kurawa piye to momong kae mau Ndara duka Ndarajanaka nesu ayo tutu Gong ayo
kakangmu padha warantena becik bisa menemu baris kang pranyitna Kakang Semar ing atase kowe lunga ora pamit mongko tak upaya jebul tinemune malah mentala medhah Ndarawati kanggo Kurawa iki piye karepmu Kakang Janaka aku wis jelas ngomong kowe sak sedulur kowe wong sing ora nipik panalabuhan wis pirang taun aku ngetutke karo ning apa mundakku apa kacekku oh alah mbok ya eling to piye to bapak saiki kok unine kok kaya ngono ya Gong lali porodok sina lah iya to saiki kok malah mulai adat bapak iki ngapa to mriko adate ora tak kok blonjo kok saiki malah kaya ngono dipengaruhi sapa kowe hayang bola-bali saiki awal Kurawa dadi padha karo Kurawa mulane cocak bapak iki dadi mar wis malih selagane yen kowe wani bedah Ndarawati padha karo kowe tega marang penora tega ki apane blas aduh Dara Mbaka siji sirna para Pandhawa Anoman siat wis tak lungake Janaka Semono mung kari liyane ngenteni wektu dene iki Palugon lagun ing lekas lukita linuding idung
jah liyah ning talaga kadil langit mambang tangpas wulan upamaneka wintang tulya kusumaya sumawur lumrah kowe kang sekar katijada kula nuwun Kakang Prabu Sri Bathara Kresna sasampunipun kula sakadang atur pambagya lujeng dhumateng rahipun Kakang Prabu Sarimpit Kakang Baladewa kepareng ori paduka punta sakadang munjuk atur Kakang Prabu. Lho inggih Yayi badhe dawuh menapa Yayi Aji? Kakang Prabu katemben kemawon kula ngrembak kaliyan Yayi Werkudara ingkang karembak lho inggih anggen kula sakadang badhe sowan dhateng nagari Ndwarawati. Wigatos badhe nderek ngesteni anggenipun Kakang Prabu boyongan saking Mandura kundung lenggahi dampar keprabon Ndwarawati ingkang sampun purna pambangunipun Kakang Prabu. Iya bener ngendikaning Mbak kakangku lagi wae arep budal sing duwe gawe malah wis padha kok kene kepiye iki karepe Dimas Werkudara. Iya Yayi Aji wonten dawuh saderengipun kula ngaturaken genging panuwun dening Yayi Aji sakadang badhe rawuh dhateng Ndwarawati wigatos namung badhe minangkani menapa ing dados atur panyuwun kula Yayi sebab menapa dene pun Kakang Swan mriki Sarimpit awan Kakang Prabu Baladewa mugi awuning Yayi Aji sareng ora apa-apa nguningali daging pandhape Ndwarawati ingkang mentas kabangun kanggo lajeng kemutan dhumateng penandang ingkang wekdal menika nembe kasandang dhumateng para kawula Dwaraka negari Ngamarta. Ing mangka pacoban kula wau sampun kelampahan pinten-pinten warsa namung kasunyatanipun ing nggone kalenggahan menika dereng saged pundhak. Inggih Yayi Prabu Puntadewa Kang Raka Mandura ugi neksin prawis menika Yayi Prabu. Kala semanten Mandura inggih ketaman penandang kados negari Ngamarta namung sakmenika sampun saged pulih teka beneh kalian Ngamarta dalah Ndwarawati ing ngantos kalenggahan menika dereng pulih. Monggo nggih boten kirang-kirang budidayanipun para kadang supados ingga mentas saking pacoban kula wau Yayi. Inggih kaluhuran dawuhipun Kakang Prabu Mandura saengga dinten menika Ngamarta tasih kathah para kawula ingkang kedah dipun tulung. Duh Kakang Prabu Ramaos rinujit manah kula sareng kula ningali sami-sami bangsa Ngamarta sakmenika ketingal tipis ing raos kekadanganipun kata-katahipun sami jubriya setunggal-setunggalipun Kakang Prabu. Inggih Yayi kula mboten maiben dhumateng Dapat Yayi Aji inggih menika Duh Yayi kanthi dasar penandang ingkang dereng ketingal pundhak kula wau kula tumuli mlebet dhateng sanggar pamujan negari Mandura wonten ing ngriku pun Kakang sampun nampi wangsiting Bathara menggah suraos sing wangsit Ndwaraka dalah Ngamarta mboten badhe enggal tentrem menawi mboten mawi srana metak pustaka jimat langsata dalah nggih senjata cakra baswara. Yune Duh Yayi menawi paduka menika welas dhumateng para kawula mestinipun mboten badhe kawalatan ngurbanaken jimat langsata kala wau Yayi. Ewa semanten kula namung padhang dhateng Ngamarta. Yayi Prabu Puntadewa Raka para Mandura namung dapur ngemutaken ing nate kula pireng Yayi Prabu Punta menika purun ngurbanaken awujudipun kemawon wonten pangorbanan kala wau kangge kalujenganing negari sakisinipun. Mila Yayi mumpung menika Yayi Kresna badhe metak senjata cakra menapa mboten langkung rayogi Tripasada wau dipun sarengaken babar pisan Yayi Puntadewa. Miyak kalanganing kalang nyawala kelar pandang muncarang Dinonir kekoneng sureng sorote pangkadang
kaslan pajaring purnaming kekono dasare mungsa katiga dimana wengi mujung kancala inggih Kakang Prabu bilih menika ing dipun kersakaken kangge srana murih Raja Negari kula boten badhe kawratan nuning metak jimat Lemosada monggo kula kanthi ayi mafaling tapas wali negari apa tuwin Gorowati monggo kula derek monggo Yai kula derek Yai Prabu kadya trisang kapirangu renangkul kinempit kempit wadah Kakang Mas Werkudara ana apa Sedhiwa kula menika nggumun dhumateng paduka nggumun perkara apa la inggih ing atasipun ngamarta kedemugen tiyang boten waras sebab menapa Kakang Mas kok namung kendhek kados tiyang ketaman pangirepan pancen atiku yo ora kepenak ning sapa sing wani nduwa kareping mbarep kakangku namung sarangsulipun Kakang Prabu Punta mboten badhe kawiyos perintahipun sebab Kakang Puntadewa namung badhe nyobi sepinten kawaspadane para kadang ngamarta koncatan Lemosada sampeyan para kawula koncatan panutan wah tututane dhewe bumi gonjang kancing langit kelap-kelap katon lerikin canging sang maweh gandrung mbarep kakangku ana apa Dimas Werkudara sumusun arangipun Kakang Werkudara Lemosada aja dipendhem ngeling ana kuwi kitab pantutan kabeh para warga ngamarta saberangan gedhe yen Lemosada tok kubur padha karo kowe manut marang ulanganing setan aja dinyitake ayo go bali Werkudara apa kowe aja mintake barang sing wis mateng ya Di mbuh ora idep bakune marep Kakang kudu bali nyang Amarta ora bisa kakean cerewet gonjang kancing langit kelap-kelap katon lirikin canging sang maweh gandrung adalah Werkudara tega mangrek Kundarawati padahal penewanan kowe iki Sirna pemanangku Werkudara ilang sang perdaya Amarta
palukon lakuning lekas lukita linuting kidung katung kadareng hamomong leng-leng ramyuan ingkang driya liryuan candra katawengan sumuing tias katuritan ana wanara kusika seta ingkang prateng pengarepanku kisah naksiriku sapa inggih penemban kula saking Kendali Sadarami kula pun Anoman mburi kuwi sapa inggih kula pun Setyaki penemban saking Nggarbaruci inggih Swala Bumi nuwun suwun man menika saking Petapan Budisa sinten peparabipun aku saka Petapan Guwa Sambun peparabku Begawan Tunggul Manik. Lah iki padha ana apa? Kok padha tiba kaya woh mateng wit. Inggih penemban kula mentas Bandayuda mengsah Kurawa. Lugunipun kula menika mimpang. Namung sareng Kyai Semar ingkang magut palagan kula kekalih ke Taman Pengabahan lajeng samipun ngantos dhateng mriki menika penemban. Lho, lah kok Semar nganti melu perang rewangi Kurawa kuwi nalari kepiye? Mongko sakrunguku sing jeneng Semar mau uripe ora pisah karo Pandhawa. Kok saiki melu Kurawa kuwi aja-aja gek Pandhawa ora mikir penguripane Semar. Penemban kula piyambak mboten ngertos penemban. Panjen wektu iki sing jeneng Setya lahir batin iki arang-arang ana kok Anoman. Sing jare mbiyen ndukung ning saiki ora ya ana. Sing mbiyen ora ndukung saiki ndukung ya enek. Dadi kabeh mau jebul nari kebutuhane. Mula Anoman lan Setyaki kudu tansah waspada lan ati-ati ya. Awit yen ora waspada mengko mundhak gampang dituduhi marang kahanan kang pancen kuwi dudu. Makaten ya. Saka akeh wong pinter nganti saiki akeh wong padha keblinger pikiri Anoman. Duh penemban kula nyuwun pitedah supados gesang kula mboten keseret dhateng tumindak ingkang kebak racun kala wau. Kula ketak kados pundi penemban? Yen kowe lakon lakune ayo melu marang aku. Mengko kowe ora ngerti kahanan sing saknyatan Anoman. Monggo monggo kula dherekaken penemban.
nyata naruto saking dosa sagara kula yang dosa sang Sri iki ana saking gagah tepeking pengarepanku Raden sira iku sapa? Iya aku Anenggak Pandhawa jenengku Werkudara saka Unggul Pawenang kowe sapa? Aku saka Petapan Gawasanya peparapku Begawan Tunggul Bawana Begawan Tunggul Bawana kepara nyata tak sawang polatangmu kaya wong susah kuwi ning apa Werkudara? Iya aku mentas Balayuda mungsuh karo Kresna ning aku kalah papriban pengabaran nganti kontal saka peperangan. Kok nganti perang karo Kresna kuwi perkarane apa? Kresna kakangku mlasuke marang Puntadewa kakangku. Mbarep kakangku dikongkon ngubur jimat Krimasada. Jare kanggo syarat karben tumuli tentrem Raja Ngamarta. Mbarep kakangku mung manut ing aku sing ora lila. Nganti dadi pasuwayan apa tiban pengabaran nganti kontal iki mau. Begawan Tunggul Bawana aku njaluk tulung elingmo mbarep kakangku aja nganti kepacut ngubur Krimasada. Kagat risang kabirang prinangkul kinempit-empit aku ora kabotan mituruti marang panjalukmu Raden. Murayo tudono ngendi papaning kabar ngubur pusaka? Ayo tak dherekke. Kadangmu padha warentena becik besok amendemo baris kang prayitna Kresna mandheg dhisik kowe aja semangka metak pusaka Kresna. Lho kowe kuwi sapa? Kowe ngarang marang aku? Aku Begawan Tunggul Bawana saka Petapan Gawasanya. Kresna ana parang ana ngendi nalarmu Krimasada kuwi kitab pusaka kang isine dadi panutan sapirang gedhe warga Praja Ngamarta. Lah kok arep tok kubur. Dadi ngubur lu kubur kowe kuwi. Wah, kepala ketandane aku kowe. Kata membo marang aku iki cokor pedono. Loh, mewah. Oh, semuanya, Wah. Kutha Pandhawa Kata Kadiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Kakang Wisnu aja kurang pangapura aku kang nimba Prabu Kresna mau. Bathara Kala kowe duwe karep apa teko mimba marang jeneng ingsun ing tata gelar tuk mintaku kaya melisir saka bebener.
ning sejatine aku mung golek cara kepiye bisane Kakang Wisnu mulih bali ngembani pendha maneh. Sebab yen nganti kesuwen oleh ninggal Dwarawati, mengko mundhak saya atis rasaning swasana Praja Ngamarta. Ngelingi yen sira iku dewaning katentreman ya Kakang. Mula sing kaya ngapa wae kudu Kakang bali marang Praja Ngamarta ngembani para Pandhawa. Sira timbul wah bungahku wis ora karuan Kakang, dene wis kasempatan pengajapku kowe bali saya pangsingidan. Bathara Kala Urhanana, aku orang singidan ki ora nanging aku ngupaya marang pamongku kang engges pring durung timbul. Lan maneh aku uga maring trima kasih marang jeneng sira, dene kowe dadi jalaran timbulku iki Bathara Kala. Iya, padha-padha Kakang. Wis ya Kakang, aku njaluk pamit bali marang kayanganku Kakang Wisnu. Yen bali aja ijen ning balamu jan kabeh. Sak bungkurmu Trenggalek kudu manggih Rajajana golane setan bal kang kodhoyo marga Trenggalek. Oh iya, tak gawake bali marang kayanganku Kakang. Kala narpa kresna tan tulus hanya kroring Yai Kaipe iki inggih Kakang Prabu. Sing ndi Yai? Kula mentas prantanding kaliyan Kakang Semar. Lho, kok aneh? Inggih. Sebab apa kok ciadi perang lan Kakang Semar? Kakang Semar wangi bedane dari Ndwarawati ngepaduka tilar kula boten trima. Wah, kok aneh-aneh wae. Semar kok bedane karo Ndwarawati duwe karep apa? Kula piyambak boten mangertos sawan ki Kakang Semar menika sampun mbelani para Kurawa. Semar bela Kurawa. Lho niki saya aneh meneh iki. Ayo ditonton bae. Monggo kula dherekaken Kang Prabu. Angya para Pandhawa ya gemulung mangun siring sata Kurawa. Iki ana pendhita nyedhaki aku. Sapa kowe? Aku Begawan Tunggul Manik sang Petapan Jawa Sangun. Apa kowe sing jeneng Semar? Kepara nyata. Aku Semar. Ning apa kowe golek aku Apa kowe sing Bedah Praja Ndwarawati? Ya tak angkoni. Aku Bedah Praja Ndwarawati. Yen pancen kepengin dadi ratu Praja Ndwarawati kene kena. Ning aku diwuli karo Prabu Kresna, mbeleh ngopo? Jare kowe kon nrangkai bangke kowe kasempatan pengajapmu parek. Lan samar pamoring suksma sinuk malinah yawenya sepi. Bathara Guru, kowe mimba wujudku iki karepmu kepiye? Wong Nyemar iki belanjane pira kok tok kembari Apa kurang akeh belanja dadi diwa kuwi
Kebangetan temen olehku ngetha Bathara Guru, Bathara Guru. Mangko dhisik Kakang Ismaya aja salah tampa. Anggonku mimba dadi Semar mau ya mung labet kanggo srana ngenteni timbulmu Kakang Semar. Awit yen sira Kakang ora tumuli manunggal marang Pandhawa, mengko mundhak kesuwen oleh negara Ngamarta ketaman Gatundu. Iya kanthi manunggali Kakang Ismaya Kresna lan Pandhawa iki mau diajak bisa dadi jalaran sirnaning angkara murka puliyeng kahanan dadi tentrem murah kang tinuku tukul kang tinandur negara bisa kuncara kaya kang wis-wis Kakang. Oh ngono iya oh iya iya heeh Manik Maya yen ngono sing tak arepake aku nedha nrimo. Muga mandi ucapmu Gusti ngijabahi negara kita enggal mentas saking menandang. Iya Kakang. Gandeng Sepurna ayahan aku nyuwun pamit bali marang Kayewangan Kakang Ismaya. Ya donga dinunga ya Manik Maya. Sinuwun Ndarawati. Iya Kakang. Aku ngaturake panuwun dening Kakang Semar kepareng madhange Peteng Praja Ndarawati kang semandang wektu iki. Inggih dawah sami-sami sinuwun. Kakang Sumurupa. Olehku jengkar kuwi ya mung labet ngupaya bareng Kakang Semar. Lah napa kok goleki kula? Kakang wis dadi ubayaku. Tresna ora bakal bali lenggah dampal Ndarawati kang wis rampung dibangun lamun ora dipesta dening Kakang Semar Sang Pamong Agung. Mula Kakang Nayantaka aku nyuwun pangestumu muga nggonku bali bayangan marang Praja Ndarawati iki tansah pinayungan rahayune Sala ados saka Sudenda ya Kakang Semar. Nggih Den kula dalah para kadang paduka sedaya sami nyuwun wonten saning ingkang murbeng gesang mugi sinuwun tresna pitaringan bagas waras panjang yuswa kiat momong kawula paduka sedaya saha kraton ingkang sampun purna kabangun menika wau dados sasarana ngladosi para kawula ingkang sami mbetahaken pitulungan pados sakadang kaniran cakden lancaran. Oh iya Kakang monggo kepara ingkang lenggah kula badhe nekseni sinuwun. Sida malian Semar mau maliyane Bathara Guru. Aduh kewirangan para Kurawa. Angger metu kok kewirangan metu kok kewirangan. Ngalih nggon kok kewirangan iki piye lakone. Pirang-pirang wengi ora entuk bejo. Kewirangan wae. Engger kabeh para Kurawa. Padha tata-tata ya nggih ayo ndang ngalih nggon. Nyang sisir lor meneh. Ayo ngubuk-ubuk pati kalau dibek-ubuk aja nganti ana sing selaya. Ning ya jelali karo wong tuwek, mbok ya goleh-oleh iwak apa piye ngono ya. Ora menyemamlem bae. Kono sengkut kene meneng kaya tanpa dioleh-oleh apa-apa. Mbok ya mbako apa-apa. Barisan witing klopot dok ana arep nyerang para Pandhawa.
ngowo. Gak apa-apa ini. Prangar aku Gak. Aku wis gak ono kekuatanku kok ora. Ngono Oh, aku ora semengko margo nganti nyengko ndak brodol. Bolahku. ono apa? Aku dititipi karo bojoku kon nggawa emas tak bungkel tak dondomi. Kokean cerewet minggat. Ya. Aku mangawi geno. Lho, anu mangayu bagya karo Kakang Kresna wis kelakon boyongan yang Ndrawati muga-muga sakwise dibangun kali becik Ndrawati bisa kuncara anjayeng bawana. Kakang Kresna bisa ngayomi para kawulane. Iya. Aku pamit bali Kang Istina. Yen bali ijen sak rombongan aja ditinggal kene. Iya. Enggak kene sing ngopeni sapa? Tak go bali dina iki. Ndara Bratasena, Kakang Smaropa. sampun kelampangan Kang Raka Ndrawati boyongan kundur dhateng Dwaraka ing sampun binangun. Nggih. Mula niki Kula sak kancana ndek nang Yubagya mugi-mugi lenggahing Sang Prabu Kresna ing dados pangayoman kados dibapa Bupati Trenggalek tansah ngayomi dhateng para warganipun sembada mujudi dados sedyaning para warga ing Trenggalek. aku nekseni. So malih kula namung ndongaaken mugi-mugi sabubareng ngrihitan Trenggalek mangke hayu-hayu rahayu niskala. Kula sak kanca ing ngayahi wajib ngurmausi kalapat jot kekiranganipun inggih menika dhumateng Bapak Bupati sak jajaranipun supanalah para pamriksa ben para miyarsa wonten Semar sak gutrah nyuwun gunging samudra pangaksami. Mongko pungasan ngatur sami santi sepisan mardika salaminya. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.